Kalau mau mikir Jokowi. Bu. Bu. Ibu, Bu, lihat dulu. Bu Camat, tunggu. Oke. Tidak sana. Oke. Dan desa Sumur Boto menika. Saderengipun sumangga kita nyaosaken pamatur syukur wonten ngarsanipun Gusti bilih ing enjang menika kita sedaya tansah pinaringan sehat kawilujengan katentreman saha karahayon saking Gusti. Netepi dinten Setu Paing kita sedaya warga masyarakat desa Sumur Boto ngawontenaken sedekah bumi. Inggih menika ngaturaken panuwun syukur wonten ngarsanipun Gusti bilih ngantos sak menika kita sami tansah pinaringan kesehatan kawilujengan saha rejeki ingkang kathah saking Gusti ngaten nggih Bu Pak. Mugi-mugi warga masyarakat Desa Sumur Boto tansah ayem tentrem tansah pinaringan kesehatan. Nuwun sewu tulung hansip diarani nuwun sewu urung.
Buka kok ini kok iso 11 buka kok ini gitu.